satri ya ing lesan pura atep ana gones gunes antep ana maleh sukarno Raden Anggarcita unggule ayodya karasane ing wadya Gusti dasa kula sumong kame harasa padha Gusti kula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandhanipun para pini sepuh, para sepuh, para wasis winasis ingkang satuhu kinabekten. Pandhanipun kadang werda, kadang taruna miwah taruni ingkang tansah kawula tresnani. Panjenipun para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhu badya mulya. Ugi konjuk panjenipun pangemban-pangembating praja Desa Dusun Randualas, Desa Rawo Bungkul ingkang pantes tinulodo dening panjenipun para warga dalah sedaya lembaga desa ingkang wonten Desa Rawo Bungkul. Nuju prana panjenipun Bapak Giarto dalah Ibu Siti Nur Hasanah ingkang satuhu badya mulya. Saderengipun kula matur dhateng panjenengan sami sumangga kula ajak muji syukur dhateng kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring karaharjan karahayon kabegjan saha kawilujengan dhateng kita sami. Rahayuwo ingkang sami pinanggih raharjo ingkang hamengku karyo. Panjenipun para tamu ingkang satu bagyo mulyo wonten dalu menika panjenipun Bapak Giarto Sarimbit sepindah ngaturaken pambagyo harjo kanthi karawan panjenengan sumangga kadharaken lenggah ingkang prayogi ugi menapa ingkang sampun kasamataken dening para kadang kaneman panjenengan rapi. Ewon dene mbok menawi kirang meranani dateng penggalih saking panjenipun nuwun sewu duka kaping kalihipun panjenipun Bapak Giarto Sarimbit sampun sawatawis anggenipun ngislamaken kang putra nuwun sampun mantun kados wingi muni namung tansah nyadong pangestu panjenengan mugia benjang menawi sampun ndungkap dewasa Bagus Ahmad Prananda Nurdiansah migunaning tumraping negara bangsa lan agama ngabekti dateng tiang sepuhipun sageta mikul dhuwur mendem jero wosipun ngluhur kiasmane wong tuwa saged nyimpen wadine wong tuwa. Wonten dalu menika kangge suka parisuka ngaturaken langen beksan tayub kasengkuyung kalan seni karawitan marga laras ingkang dipun pangersani panjenenganipun Bapak Jogemin ugi son sistem lena saking Randualas ingkang dipun suwi dening panjenenganipun Mas Joko
adalah juru syuting antok vision saking sambong anyar. Tiga orang Gondobokso ingkang sampun samapta wonten ngajeng panjenengan kepiring saking kilen kalau temakang setunggal boko setunggal kepiring kilen piyambak panjenipun ni Mas Ayu Jenny saking Banjarjo tau nek no kecamatan ae gene ndak-ndake dadi wong kutho minangka pengendali woro tumapak wonten tengah panjenipun ni Mas Ayu Sri Mijil saking Randu Blatung ewon dene kepiring wetan piyambak panjenipun ni Mas Ayu Ton Mijil saking Kecamatan Japah nun inggih menggah mekaten ingkang saged kawula aturaken panjenengan sami kawula menawa ingkang pratitisaken adicara wonten dalu menika mbok bilih mangke wonten galap Kang Sule ngatur cepet ceweting ukara kiranging trapsira ingkang mboten damel sukurnane penggalih malihipun Bapak Kyarto Sarimbit kawula nyuwun agunging pangapunten kangge miwiti adicara tiga warang guru beksa kabedol saking kursi palenggaan ngaturaken beksan gamyong sumangga wekdal kawula aturaken nuwun.